aja nganti kalah dhisik. Iya. Dadi ning akhirat aja nganti lali, ning donya aja nganti keri. Iya. Aja nganti keri. Bicarane iso nyawiji ya ngibadah, ngaji termasuk golek gawean kanggo ngopeni anak bojo golek rejeki. Dadi antarane akhirat karo donya iku kudu balance. Kudu seimbang. Kudu seimbang. Mas. Lho zaman saiki zamane AI utawa artificial intelligence utawa intelijensi. Nggih. Zaman saiki iki nek bingung takon ya nadyanto kabeh iki ngilmune maju ning aja kemajon. Nggih. Tetap sebagai warga negara kita harus menjaga adat ketimuran, adab, tata krama ngganggo subasita, aja nganti dilalekake. Nggih, napa melih awake dhewe wong Jawa. Iya. Wong Jawa ki kebak pitutur, Tur budayane adiluhung saestu. betul. Heeh. Wiwit cilik bocah kaya anak-anakane awake dhewe, putune awake dhewe iki ya kudu dikenake karo budaya tradisi. Budaya tradisi. Cedak gamelan ki ning ati tentrem, pikirane ayem. Nggih. Nggih ta? Nggih saestu. Krungu swara gong ki kaya dene anu nek nggo Cina ki dienggo anu terapi. Nggih. Swara gong ki nggo terapi. Kuwi gong Cina. Gong Cina. Kuwi gong Cina. Gong Cina ki nggo mriyake ora nggo terapi. Barongsai. Gamelan Jawa iki iso dienggo fisioterapi lho, Kak. Endi? Contohnya fisioterapi, contohnya pamane wong jarene wong Amerika, kuwi nek lagi stres pikirane, iki ngrungokke gending-gending Jawa malah. Dinggo menetralisir pikiran sing kacau balau kuwi. Kuwi malah iso mari mergo ngrungokke gending Jawa. Gending Jawa. Wah, kowe beda karo anak bojoku. Lah anak bojomu piye? Iso netralisasi pikiran kuwi anak bojo kuwi ora gending Jawa. Gak gending Jawa lha apa? Kuwi mau ngrungokke selamat datang Indomaret. Ngono kuwi wis iso. Iki jenenge seneng blonjo. Seneng blonjo jajan. Iki wingi wis padha nindakake poso. Nggih. Wis iki wis padha bakdan. Mau wis halal bihalal. Halal ki sah bi ki sama-sama, halal ki sah sama-sama sah. Halal bihalal kok lak wonten 5 suku kata, Pak Gareng. Halal. Halal bihalal. Halal bihalal. Kuwi singkatan. Apa ya? Hanya dilakukan setahun sekali di bulan Syawal. Lal. Lalui hari-harimu dengan saling memaafkan. Bila tidak bisa ketemu bisa lewat media sosial. Ya. Harus dengan ikhlas meminta maaf dan memaafkan. Ya. Lalu kita kembali ke fitrah kosong-kosong orang duwe dosa. Mula kaya dina iki jenenge nek Jawane bakdo kupat. Bakdo kupat tegese. Kupat kuwi ngaku lepat. Ngakoni salah dadine. Ngaku lepat mlaku papat. Wanci poso 30 dina jenenge lebaran. Lebaran. Bar lebaran terus luberan. Bar luberan terus leburan. Bar leburan terus laburan. Jadi wis bar dilebar Lebaran kuwi ya ring pangapurane mergo bar sasi poso. Terus luberan turah bondomu ya kudu zakat fitrah kuwi penting. Sedekah. Ha terus kuwi bar kuwi leburan ring pangapura-puranan. Lebur dosane. Bar kuwi terus laburan. Labur kuwi putih. Dicet putih iso ngresiki jiwa raga lahir lan batine. Kembali ke suci lagi. Bagong iki pengalaman poso ndenge iki wah tenan kok. Termasuk dheweke iki ngibadahi signifikan kok. Wis sesuk swarga cadangane kok. Coba anu Gong, aku kelingan zaman kowe gugah-gugah sar. Sahur gugah sahur. Sithik aja basa. Lali yo. Malah sithik wae. Kowe iki marbot elok kok coba. Marbot kok disewa nang ndi-ndi kok ya. Mengkon gugah sahur. Sendro. Rasa diring tok ae. Ya kita dipingi pas poso kowe kan gugah sahur saka masjid. Iya, heeh. Neng masjid ya dandan telurengan ngono kuwi ya, Pak. Coba piye, Kang? Ayo. Sahur iki. Iki wanci wulan Ramadan. Wulan sing akeh ampun. Umat Islam duwe kewajiban ngenekke poso suwene sak bulan. Ngono-ngono ngendikane Pak Kiai. Bener ora? Terus apa ora sanggo gamelan? Anggap bae iki gamelane nggawa dhewe ngono terus. Tuku kloso nggo klesetan, Islam ra poso kancane setan. Oh, berarti kowe kancane setan. Kula poso, Pak. Tenan. Poso apa ora wingi? Poso 3 dina, tenan aku. Allah kok poso modelmu. Saiki